Jawanya. Kuwi ngono sesuk bakal ana satriya kang bisa nyirnake Betari Durga lan wadya balane kuwi mau. Ning aku ora iso sinebut satriya kuwi sapa. Oh, ngono ya, Mbah. Heeh. Aku mulai ayo takon, sebabe ngopo lak ya serti to? Durung ngerti, Mbah, sebabe aku kok ora iso melu Baratayuda kuwi ngopo. Lah nek melu Baratayuda ora perlu mbedina-mbedina. Kepareng 20 menit wae Kurawa wis entek kok pateni kabeh. Ngono. Merga kasektenmu kuwi ora tinimbang bobote saka para Kurawa-Kurawa kae. Ngono Raden Antasena. Oh ngono, Mbah. Baru nak tekon meneh. Tekon apa? Saiki arep tekon. Bedane soto karo siti kuwi apa? Sing enak, sing enak. Aku gak nek pangsulan kuwi. Jenengan iku satriya kok tekone soto karo siti apa? Lah sampean yo pelawak opo piye? Yo jane aku iso jawab wong aku mbiyen mantan dagelan. Ning saiki madeg dadi brahwana. Ngono? Oh iya, Mbah. Saiki aku bakal tekon tenan. Wong urip kuwi janjane piye to, Mbah? Nek miturut Mbah Sabdawala. Urip kuwi ana perangan. Ya kuwi lair, netepi kewajiban lan mati. Wis cukup ora usah werna-werna, ngono. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang kuwi wis tak kandhake karo Anoman mau, ya kuwi kudu manut karo kodrat sing wis ditulis dene Gusti sing gawe padanging jagat. Nek dadi lurah ya dadi lurah sing apik, nek dadi camat ya dadi camat sing apik, nek dadi panjak ya dadi panjak sing apik. Ngono. Diakehi nggone sinau nabuh karawitan sing apik, sing tenan. Sing pas. Aja kaya tekan kendangku, ngendangi ora pas. Metan dilokke nesu. Ngono. Monggo omongan Simbah mau kuwi iso tak rasake dadi leganing pikirku, Mbah. Lah ya. Apa-apa iki nek disajikan secara santai kuwi penak Antasena. Ngono ya, Mbah. Ya, ora kudu nganggo cara saklek-saklekan, kudu ngene, kudu ngono. Kudu kaya-kaya aku ngene iki, ngono. Lah saiki ngene. Gandeng sawetara wis suwi anggone jagongan kepara Raden Antasena karo Anoman tak omongi iki sedelok kas ana dayoh. Lho. Dayoh apa wae? Kowe wong loro ora usah kudu ngerti. Kae ana tak cepaki sekak karo kertu remi kowe mlebu jero kono. Ya, Mbah. Aku mung menut wae. Ya kono. Mlebu jero kono. Sigra-sigra pernama kanca. Sigra ngraget nawang sasongko. Nalendra mbek marwa sing satri gumulung. Katri gumulung mangrempak ing wadya. Kura kurda reh kagiri pro nanggana gawe gelar